أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حضرة المؤلف هذا الكتاب ونفعنا بالمدبرين آمين بسم الله الرحمن الرحيم علم منك أنك لا تصبر عنه فأشهدك ما برز منه alima pirsa sapa Allah mingka saking sira anaka istuhune sira la tasbiru iku ora sabar sapa sira anhu saking Allah fa asyhadaka mongko meruhake sapa Allah ka ing sira ma ibarat barozakan lahir apa minhu saking Allah Ta'ala. Terus hikmah menika nerangake nggih kalih disampaikan bilih kula jenengan sami niku duwe sifat mboten sabaran. Menungso niku napa? Kurang sabari. Wong niku napa kurang sabar. Padahal nak sabar niku subhanallah, faedah sabar niku kuwatah. Lah sabar niku pancen napa dilakoni niku abot. Makane krana abote sabar niki kalih Gusti Allah niki didadosake napa sabar niku sertane Allah Taala. Dadi wong sabar niku karo Gusti Allah. Gusti Allah niku sabur, as-saburus syakur. Sabur niku mau sabar. Dadi Gusti Allah niku subhanallah. Ayo menungso niku dikengken sabar. Isbir niku sabar. Dikon sabar. Isbir wa ma sabruka illa billah. Jadi kula jenengan sabar lan sabar. Krana sabar niku napa illa billah, coba kelawan Allah Taala. Dadi sabar niku nggih sing nyiptakno Gusti Allah. Makanya kula jenengan sami belajar untuk bersabar. Lah sabar niku pripun? Sabar niku nak cara basane. Sabar niku kan artine ngempet. Sabar niku napa? Ngempet. Tiyang niku kudu ngempet. Ngempet niku nggih ngempet. Seneng ngempet itu menahan diri, menahan hawa nafsu, menahan. Pokoknya intinya ngempet. Sabar niki napa ngempet. Kados kula jenengan sami kados wong poso ngoten niku. Poso niku nak mboten sabar. Ya ora dadi poso. Wiwit bakda subuh ya atau subuh niku mau sampai maghrib posone ngoten subuh sampai napa maghrib. Ora mangan, ora ngombe. Nah niku nak gak sabar ya ora dadi. Ngelak kali lesu disabari. Timpel terus sabar niku napa ngempet. Di kula jenengan sami kudu sabar. Makane tiyang niku nak ditingali dekne iso poso, insyaallah liyane ya iso. Nak dekne niki iso poso Ramadan, insyaallah liyane nggih napa sabar. Saniki bulan Rabiul Awal kan kula ibut. Bulan Mulut niki ape nek poso niku 6 bulan kas. Di poso Ramadan iki pinten 6 bulan kas. Nah persiapane poso niku nggih wayahe mulut ngeten iki. Di mulut niki tugase kula jenengan sami donga kali Gusti Allah nyuwun dikai umur panjang iso ketemu kali napa Ramadan. Dikai umur panjang, kesehatan, kekuatan kok ben iso temu neh Ramadan, iso poso neh Ramadan. Ya iso traweh, iso darus, nggih saged ibadah tengene bulan Ramadan. Nah iki persiapane wulan Mulut ngeten iki. Ya wonten ulama dawuh ngoten. Termasuk guru kula nyanjangi tengene murid-muride niku nak pokoke mlebu Mulut, mlebu Rabiul Awal kowe siap-siap gawe persiapan bulan Ramadan. Nah persiapane sing paling inti yaiku ndonga. Kula jenengan sami nyuwun kali Gusti Allah iso ketemu Ramadan, ya iso ibadah enak tengene bulan Ramadan. Nah niku nak mboten anugerah Gusti Allah mboten saged. Makanya kula jenengan sami niku diken sabar kali Gusti Allah. Lah sabare menungso niku cekak.
sabare menungso niku sithik ora tenanan. Karena tiang-tiang sing kata lupute termasuk berbagai masalah rezeki. Tiang niku nak wis hubungane rezeki, akeh wong sing boten sabar ngenteni napa tekane rezeki. Ya termasuk tiang-tiang sing napa dugene dukun. Dadi teko nggone napa wong pinter, madhep ngene wong pinter. Iku ya salah siji faktore dekne ora sabar napa tekane rezeki. Padahal rezeki niki pasti, rezeki niki napa pasti teko. Wis ta kula jenengan sami ora usah bahas macam-macam. Rezeki niku pasti napa teko. Lah tekane niku sing nentokno Gusti Allah. Kapan tekane nggih wayah napa niku pangeran, ora kok menungso kan. Nggih karepe menungso niku kabeh dituruti, nggih. Karepe menungso kabeh napa dituruti. Sampai kadang niku ana wong sing sukses. Wong sukses niku ya delalah dekne dipikiran kok gak keinginane aku koyo ngene. Nah niku berarti napa dekne ra iso. Kabeh niku sing ngatur Gusti Allah. Bukan biyen-biyen aku koyo ngene. Maksudnya waktu suksesnya niku lagi saiki, ora kok biyen-biyen nanti. Nah, kabeh niki Gusti Allah. Makane kalau jenengan sami tiga sabar ngenteni napa rezeki. Termasuk sabar ngibadah, ya, sabar ngibadah. Salat ngoten niku agak sabar ya ora dadi. Salat niku napa wa'mur ahlaka bis-sholati wastabir 'alaiha. Jadi kula jenengan sami dikengken salat, keluargane dikon salat lan dikengken nyabari istabir alaiha ala salat. Istighfar tegene salat sabar tenanan, istighfar niku sabar saestu. Sabar tenanan napa ngopeni salate. Yang niku nak ngopeni salate kanthi sabar niku uripe ditata kali pangeran. Yang niku nak sabar ngenteni salate napa ngopeni salate uripe ditata tenanan kali Allah taala. Yang bae mboten usah napa mboten usah kok duwe apa jenenge angen-angen sing dhuwur-dhuwur. Wis pokoke Gusti Allah piye nglakokno wis dilakoni. Tiyang sabar niku. Makane alimami ka annaka la tasbiru an. Gusti Allah niku semprep nak menungso niku akeh ora sabar. Sabar niku abot ngempet niku angel. Ngempet niku payah. Ngempet niku kesel. Ngempet niku ra enak kabeh. Lah Gusti Allah semerep. Makane napa fa'ashhadaka ma baraza min. Maka Gusti Allah meruhake tengene kula jenengan sami ing perkara-perkara sing wonten tengene napa zati Allah taala. Maksudnya tiang sing iman niku untuk menambah keimanannya dia akan dipertontonkan, diperlihatkan kekuasaan Allah taala. Kuasaan Gusti Allah tengene awake. Dadi Gusti Allah niku nuduhno nek Gusti Allah kuwasa. Kados ceritane Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim niku termasuk jenengan nak semerep niku wonten tengene hadis Bukhari. Zaman semono, zaman tahun sakderenge Masehi mungkin nak saiki ditarik mundur tengene Nabi Ibrahim sekitar wis kurang luwih ana nak 3000 tahun. Mungkin luwih 4000 tahun yang lalu mungkin. Jadi zaman semono niku mboten wonten tiyang sing iman kali Gusti Allah kejaba Nabi Ibrahim kok. Jadi sak donya kabeh nalikane zaman semono ora ono sing iman kecuali Nabi Ibrahim kalian garwane kali garwane Sarah niki. Siti Sarah. Ini ku riwayat tengene Sahih Bukhari dawuh ngoten. Lah krana kabeh wong gak ono sing iman sama Nabi Ibrahim sarasa. Nabi Ibrahim niku di napa? Nabi Ibrahim ini nyuwun pirsa kali Gusti Allah, monggo kekuasaane Allah taala.
pengen roh Gusti Allah iki mau kuwasa iki jajal. Nanti akhirnya nopo Gusti Allah niki napa jenenge ngengken Nabi Ibrahim. Wedal niku wonten manuk, ana manuk niki wonten dawuh manuk burung merpati. Pokoke intine manuk. Ati manuk niki wau disembelih. Terus dipotong dadi 4 bagian. Dipotong 4 bagian terus dideleh nggone ado-ado. Pokoke bar jenenge wong disembelih nak mati, manuk iki mati. Terus dideleh nggone ado-ado. Nak tenggene cerita-cerita niku riwayat niku wonten ijaz manuk merpati, burung merpati. Lah bar ngono kali Gusti Allah dikengken Nabi Ibrahim fatu'uhunna ya'tina kasaya. Wes Ibrahim saiki manuk iku undangan. Kon lho padahal sembelih terus bagian awake niku disebar-sebar. Ana petanggon. Lebar diceluk niku delalah Gusti Allah Maha Kuwasa jenenge pangeran. Akhire awake nyatu kabeh terus bariku napa dugi tegere Nabi Ibrahim. Padahal baru sebelah dipotong-potong dideleh nggon papat. Nggon pojok-pojok ado-ado. Cara nak mriki mungkin ya Nabi Ibrahim pabian bagian 1 deleh gadon, terus kedua pulau, ketiga nggon dasin, ya. Terus keempat nggon endi glondong ngono. Nabi Ibrahim kene celuk manuke, merpati. Nah iku moro kabeh. Dadi manuk iku dadi siji urip meneh terus mara dengene Nabi Ibrahim. Niki cerita niku wonten teng Quran. Nah, jenengan maca Quran wonten cerita niki cerita Quran, Mbak. Mboten kok cerita karangan ngono mboten, tapi napa Quran. Tengene surat Al-Baqarah niku wonten. Ceritane niki fatuhunna yatina kasaya. Napa jenenge iki nduduhna kekuasaane Allah Subhanahu wa taala. Niku jaman sakmono, jaman biyen. Padahal Nabi Ibrahim niku wong sing paling sabar. Tapi untuk meningkatkan keimanan, ya, kali Gusti Allah dituduhno kekuasaane Allah Subhanahu wa taala. Akhire mantep tenanan. Kali napa Allah taala jenenge Nabi. Dadi dunya jaman semono ono sing gelem iman kecuali Nabi Ibrahim. Ora ono kabeh, cuma Nabi Ibrahim tok. Aniki subhanallah. Nggih sampe kali zamane Kanjeng Nabi padha wae. Kanjeng Nabi niku riyen nate. Kanjeng Nabi niku pas dakwah nggih teng Mekah. Niku beliau niku suntuk. Suntuk niku napa jenis kaya BT nak cara zaman saat BT niku napa? BT niku napa jenenge? Napa? Sedih. Nggih iso sedih. Pokoke apa rupek kabeh lah. Pokoke pikirane niku gak karuan. Karena apa? Ngejak-ngejak wong ora ono sing gelem melok. Nggih, jaman temekan iki jarang sing gelem melok. Didakwai dijak iman gak ono sing gelem napa melok. Mboten nonton sing purun. Akhirnya kali malaikat Jibril diampiri. Maksud ngoten niku Kanjeng Nabi niku lenggah diampiri kali malaikat Jibril dihibur. Ya, dihibur kali malaikat Jibril. Terus Kanjeng Nabi niku pengen pengen roh kekuasaane Allah taala. Pengen apa? Pengen roh kuasane Gusti Allah. Nah, niki diceritakno tengene kitab napa Bidayah wa Nihayah niku wonten. Ngene karangan Ibnu Katsir jenengan pengen roh kitabe. Nah, teng mriku niku diceritakno bahwasane Kanjeng Nabi niku pas suntuk, ya, pas sedih, pas galau mikir umate karena sudah dijak iman. Lenggah temriku diampiri malaikat Jibril terus Nabi ditakleti Nabi jenengan nyuwun napa kira-kira nak ben semangat meneh oleh dakwah. Nabi niku ningali kanan kiri delala teng mriku teng rondo adoh ngoten sekitar jarak 400 meter ke pinten ana tanduran. Ana tanduran terus Kanjeng Nabi nyuwun malaikat aku pengen roh kekuasaan Allah Ta'ala. Jajal tanduran iku kuaduh rono iso marak aku to ora. Nah, akhirnya kalian Gusti Allah dijawab. Di tanduran sing adoh ngono iso mlaku dhewe. Nah niki subhanallah. Jadi tanduran sing adoh iso mlaku marak tengene Kanjeng Nabi terus bariku balik neh tengene panggonan asli. Tanduran iso mlaku padahal tanduran ya ono yaene jenengan seperti tanduran nggih.
ana tanduran ngarep niki napa jenenge alpukat niku. Jenengan ngaji teng mriki sirang tahun-tahunan ya kono wae ra dinti tandurane. Ya tandurane pancen mboten saged putih-putih. Tapi krana kekuasaan Allah taala wong kabeh niki sing ngersani Gusti Allah akhire napa? Tanduran sing wonten jaman Kanjeng Nabi niku iso mlampah. Tandurane mlaku marang Kanjeng Nabi terus badhe wonten niku mbalik neh untuk panggonane. Nah, bareng ngoten niku Kanjeng Nabi semangat neh napa dakwah. Makanya tiang-tiang sing iman niku terkadang kali Gusti Allah niku diparingi pirsa kekuasaane Allah taala. Didelokno bahwasane Gusti Allah niku maha kuwasa. Dipersakake bahwasane Gusti Allah niku maha kuwasa. Ya mungkin mawon jenengan nggih ngalami, mungkin mawon. Cuma terkadang kula jenengan sami ora sadar, nggih. Terkadang napa mboten ngeh. Mungkin mawon diceritakno nek kula ningali jaman sakniki niki koyo dene ana napa jenenge tengene video-video, Pak. Wong sing kecelakaan ora sida kecelakaan. Ana wae kedadiane. Dadi cara wong nek ape ditabrak apa terus gak sida. Krana piye? Nah, niku padahal niku napa Gusti Allah nduduhno tandha kuasaane Allah Subhanahu wa taala. Nduduhno dene. Nah mungkin kula jenengan sami iso krana wong niki akeh gak sabare nalikane ibadah dumateng Gusti Allah, akhire Gusti Allah niku maring pirsa Gusti Allah niku kuwasa. Fa asyhadaka ma baraza minhu. Diparingi pirsa nek Gusti Allah niki maha kuwasa. Didelokno kuasane Allah taala. Ya liwate macam-macam. Niku gunane napa ben kula jenengan sami sabar oleh ibadah, sabar oleh ngenteni rezekine, sabar oleh ngawula ning Gusti Allah. Soale sabar niku inti. Makane tiyang Arab niku wonten istilah niku as-sabru yu'inu ala kulli amal. Sabar niku iso nulungi segala macam pekerjaan. Sabar niku iso gampangno apa wae, nggih. Sabar niku iso gampangno napa wae. Sabar niku ngempet. Sabar niku ngenteni, sabar niku wis wong boten napa. Boten wonten watese, nggih. Sabar niku boten wonten watese. Ane kula jenengan sami nalikane kok rumangsa awak iki gak enak kabeh. Maksude nalikane ibadah wis loyo, wis ora semangat nah, nggih. Nah, kula jenengan sami cupi tingali tenggene kuasane Allah taala, mirsani tenggene kuasane Allah taala. Soale awak dhewe mboten nabi, awak dhewe mboten rasul. Menungso biasa. Ya menungso biasa niki beda. Beda pas zamane Nabi Ibrahim, beda pas zamane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Benten ora padha. Karena cobane luwih gedhe para nabi. Lha jenengan sami ora ana papane. Urip donya penak-penak wae. Nabi lan Nabi Ibrahim niku lan nabi-nabi lintune niku subhanallah. Niku tanggung jawab gedhe, nggih, bebane gedhe, cuma kenikmatane luar biasa. Makanya sesuai kalian tanggung jawab, tugas dan tanggung jawab. Awak dhewe niki tugasnya napa? Itu tugasnya cuma ibadah tok. Menungso sing sakniki niku tugase namung ibadah. Prayogine kudu sabar. Nah, krana kadang wong niki gak sabaran. Kadang wong niki gak sabaran, akhirnya Gusti Allah niku maringi pirsa kekuasaane Allah taala tenggene sekitare kula jenengan sadar napa mboten sadar. Nah, niku biasane gawe wong sing pancen kali Gusti Allah ditresnani. Pancen wong iki iman kali Allah taala. Akhirnya dituduhno iki lho, aku iki mau kuwasa. Iki pangeran ngoten. Wong ibadah kudu tenanan, kudu istiqomah. Aja sampai mandek, ya, aja sampai napa mandek. Terus kudu diterusno. Nglakoni apik kudu diterusno. Nah, iki kabeh niku kudu sabar. Terkadang wong niku nggih sing paling napa? Sing paling diwedeni jaman sakniki niku masalah rezeki. Wong kabeh niku padha wedi. Anane wong niku wedi. Khawatir kecuali wong sing iman. Akeh wong ngoten. Lan jenengan tingali wong sing napa jenenge senengane curang. Wong sing senengane njupuk hake wong liya. Niku
asline itu tiang-tiang mboten percaya ana rezekine saka Allah taala. Tiang-tiang model ngoten iki wedi mboten kebagian. Khawatir napa mboten kebagian. Wonten tiang sadian niki delala tanggane nyaingi padha dodolane. Terus dekne muring-muring nggih mboten usah ngoten iki. Soale rezekine pun wonten sing bagi. Senajan dodolane padha, penggaweane padha ya ora apa-apa ben sak karep jenenge manungsa. Nggih, ape piye napa meneh jaman sakniki saya kan kuatah. Delok wong liya hasil dekne pengen biasa. Ngoten niku pun biasa, lumrah, urip ngoten niku biasa. Jenenge wong. Nah terus nyikapine pripun ya ben wae, ora disabari wae, ora usah diopeni, ben wae. Insyaallah rezeki iku gak ngarah ketukar, ora ngarah kok dekne niku ngrusak rezekine dhewe mboten. Rezekine iku ana dhewe-dhewe. Jatahe niku piyambak-piyambak, mboten ngarah. Iso kekijolan gak arah. Nah, makanya kalau kudu napa kudu sabar. Masalah rezeki yo sabar, ngibadah yo sabar. Nggih. Ya Allah ya ini salat delalah awake kok ngene wae, ora ana perubahan. Nggih, pancen dereng dikersakno kali pengen. Gusti Allah urung ngersakake kula jenengan sami berubah. Ya wis ngene iki wae keadaan. Insyaallah engko nak yakin tenanan bakal wonten waktune dhewe. Kanthi sabar ngoten wae, disabari wae, ora usah didramatisir, ora usah dinemen-nemeni oleh mikir nggih, masalah sumpami duwe permasalahan apa nggih. Iki pancen Gusti Allah lagi dadekno ngoten iki. Wis pokoke intine percaya lan disabari bahwasane kabeh niku ana jalan keluar. Lah jalan keluar niku mboten kok napa karepe menungsane. Gusti Allah nak ngai jalan keluar niku gak kok terus apa sing dikarepno menungso mboten, tapi sesuai kehendak Allah taala. Di pengiran niki kapan jadwale dekne iso oleh dalan keluar. Kan wonten teng Quran wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Ini ngoten. Sing takwa kali Gusti Allah dikai dalan apa keluar. Dalan keluar niki setiap permasalahan pasti langsung ono solusine cara basane ngoten. Nak butuh duit teko nggih, nak butuh apa jenenge ngombe kok ono langsung banyune, to mangan ono panganane. Nah iku jenenge jalan keluar. Lah kabeh niku nggih sing duwe hak niku pangeran. Kapan wektune, jadwale kapan niku sing duwe hak sinten Gusti Allah. Ki menungso mboten saged napa-napa. Kula jenengan sami namung sabar ngoten mawon nggih. Sabar sing saestu. Padahal ana bakat, wong niku ana bakat sabar. Kabeh niku wis dibekali napa kesabaran. Cuman kantun kula jenengan sami nyetel sabare niku. Sing sabar saestu. Paling inti sabar niku napa? Sabar nglayani Allah taala. Lewat napa ibadah. Paling inti temen wasbir wa ma sabruka illa billah. Isbir li rabbik, sabar krana pangeran. Disabare krana Gusti Allah, sabare sumber saka pangeran digawe krana Allah taala. Iki krana ibadah niku wae. Sing abot niku ibadah. Istiqomah wangel nggih. Sabar istiqomah terus ora mandeg niku wangel. Makanya kula jenengan sami dateng mriki. Supami kok kula jenengan sami wis sabar. Sabar wis dilakoni suwi ngoten berapa puluh tahun salat. Dilala kok duwe pikiran sing aneh. Aku salat ya wis padha wae. Nah, niki nek Gusti Allah biasanya remen kali wong iki, seneng kali wong iki karo lan Gusti Allah duduhno kekuasaane. Kira-kira wong iki njaluk apa niku langsung dituduhno. Penjalukane langsung dituduhno kali Allah Taala. Jaga ben napa dekne niki ora metu saka ibadah. Jaga ben ora metu saka dalane ibadah. Terkadang ngoten. Wonten sebagian sing model ngoten. Nah, makanya kula jenengan sami tetep kudu napa? Husnudzon kali Allah Taala. Tetep kudu husnudzon berbaik sangka kali Gusti Allah. Mboten usah napa jenenge mikir-mikir aneh. Nah kabeh niki sumbere napa sabar.
Mugi-mugi mawon kula jenengan sami termasuk tiang-tiang sing gadhahi kesabaran ingkang saestu nggih, ibadah ingkang saestu istiqomah napa ibadahe amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala 'ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u laka bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala 'ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u laka bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala 'ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u laka bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad hamdan shakiran hamdan na'iman hamdan yuwaffi ni'matahu fi mazidah ya rabbana lakal hamdu wa syukru wa ni'mal bil jalali wal ikram karim wa 'ala sultan. Allahumma zidna wa la tanqusna Allahumma zidna wa la tanqusna fi dunya wal akhirah zidna huda zidna tuqa zidna istiqamah zidna rizqan halalan tayyiban mubarakan kathiran nafi'an bi rahmatika ya arhamar rabbina atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.